Senggot Semarang senggot ya bos karo nggo masuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu untuk Desa Bandingan. Kamatane Rakit, Kabupatennya Banjarnegara. Acarane memperingati hari kemerdekaan yang keberapa? 81 Indonesia merdeka. Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Apa maning Gus? Ya. Wong iki sing diacarakna nang lapangan Teletubbies. Nggih, leres. Jenenge kaya film Teletubbies. Tinky Winky, Tipsy. Lala. Oh. Si Gus be kaya Teletubbies. Iyalah bentukmu. Dalu niki desane nganak acara niku wis berbagai acara Gus. Iya. Ayo ngiki puncak acara mungkin ya Gus. Nggih. Panitiane para pemuda, para karang taruna. Tepuk tangan untuk karang taruna Desa Bandingan Luar biasa. dan segenap panitia penyelenggara. Nggih. Apalagi Bapak Kades Wahito yang sangat bijaksana. Tepuk tangan buat beliau. Nggih, matur nuwun. Setelah Desa Bandingan diasto Bapak Kades Wahito, pembangunannya luar biasa loh. Jos nih. Tanaman subur, perikanan makmur. Nggih. Kene kuwi petani ini, Mbak. Oh, nggih. Laras iki Bapak Ibu. Nggih, laras, Pak. Oh. Pantes. Moga-moga iwake gede-gede, Oh, nggih. panenane sing apik. Amin. Nggo nambah kemakmuran, dalane iki wis apik, Gus. Nggih. Kuwi gedung merah putih ya baru Wis ready nggih. sredi. Ning ya urung di
Apa jenenge? Gunakan. Oh, urung diresmikan iki ya uli nggo ngarang nggo transit uli. Amin. Kerukunan kekompakan warga masyarakat sangat terwujud mendukung program pemerintah desa dan juga pemerintah pusat. Tepuk tangan buat Bapak Kades. Nggih, matur nuwun, Pak. Dengan seiring doa semoga beliau selalu tercapai cita-citanya untuk melanjutkan, untuk memperjuangkan desa Bandingan yang sudah maju, semoga tambah maju. Amin. Di periode selanjutnya diberi kepercayaan oleh warga masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Memimpin desa yang sudah rukun tambah rukun. Amin. Kemari palo jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Dalu niki ugi dipun paringi pangestu saking para anggota dewan, Pak. Kados to. Anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah, beliau Bapak Ferry Wawan Cahyono, SPI MSI saking Partai Golkar, yang diwakili oleh Mbak Sulistiani Fatimah Asyara, staf dari Bapak Ferry. Ugi para anggota DPR Kabupaten Banjarnegara wonten Pak Edi Santoso saking PKS. Nuwun, Pak. Nggih, wonten Pak Mudakir saking PKB sampun paring pangestu. Nggih. Jajaran Forkompinsan Kecamatan Rakit ugi sampun paring pangestu Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil sak anggotanipun. Para kades lho, Mbak, menika saking Gelang Bapak Muhammad Amsor. Nggih. Ugi malah saking kiri kidul Pak Satam Jalatunda ugi rawuh. Tanjung Anom mugi rawuh. Tanjung Anom rawuh nika pepundhen kula. Sinten malih, Mbak? Kata niki saking pundi malih Pak ingkang rawuh menika? Saking Tanjung Anom beliau Bapak Suwah. Suwahyo SPD. Nggih. Adi Pasir Bapak Wahyono. Nggih. Kades Situwangi Bapak Sutrisno. Nggih. Kades Lengkong Bapak Mahadi. Kades Pingit Bapak Wahyudi. Kades Gelang pepundhen kula wau Bapak Muhammad Amsor. Kades Badamita menika Bapak Rahmatullah. Pak Kades Rakit menika Bapak Fajar Tugiman, Pak Kades Kincang Bapak Nasirun lan Pak Kades Luwung Pak Ibu Yulia Minarsi. Tepuk tangan buat para kades yang sangat rukun dan kompak. Nggih. Mangkane nggih para kepala desa rencananya woyongan kabeh. Amin. Tepuk tangan dulu. Yeay. Ya kapan niku? Lah iya kan dong ngasih apik-apik Mas Togo. Jajal takun karo sing nonton enten wayang remen apa mboten Bapak Ibu? Konten wayang seneng nopo mboten Bapak Ibu? Seneng mboten? Jajal sindene cantik-cantik napa mboten Bapak Ibu? Cantik. Bebek ya silem. Lah ya iyalah ya cantik ya Bu. Ngecos. Sing nonton ya cantik-cantik. Nggih. Kadese ya teh si nom. Esine. Gagah berwibawa jan. Pilihan oke. Ketua BPD nggih tegas Bapak Sahadi. Pak Sedes Bapak Slamet Riyadi. Ketua Karang Taruna Muda Berkarya Mas Abid. Ugi Mas Eri minangka Bumdes juga sampun paring pangestu acarane lancar. Iya. Waras selamat, moga-moga terang udan-udan ya barkiye. Amin. Telah ditemukan kunci motor. Tulisan Honda. Tulisan Honda. Iya. Bila kepengin menemukan kunci motor maka berhubungan dengan sinden saya. Maksudnya Jio taring sinden. Jajal takon Gus ki angger campur sarian uli ora Bapak panitia iki. Pak Kades Bandingan iki nek campur sarian kepareng mboten? Boleh. Minta Ya. lagu apa? Mungkin ada pamundutan dari panitia dan dari Pak Kades apa dari Karang Taruna. Monggo lagune kinten-kinten menapa gandeng jenengan menika ingkang nimbali lho Pak. Sing nanggap mungkin dari Bapak Kades atau pemerintah desa atau panitia dan atau dari para kades sekecamatan Rakit monggo. Pilih wonten. Damen pada kelingan karo perjuangane Bapak Kades. Nggih. Tegawe nalenggeran eling-eling Banyumasan. Siap. Ayo papat. Ereroraro. 5 Pancasila.
juragan sapi bandingan RT 3 RW 3. Eling eling lawas ketemu maning dangdut nah yuk perahu layar peluk dari ketua BPD Bapak Sakiti. Perahu layar yuk ayo ambil mic dari ketua BPD perahu layar. Ayo podo temandang nyambut gawe. Juga buat yang sedang nobar di Duku Waluh sugeng meriksani pagelaran dalu menika wah sing padha live streaming 1.800 penonton. Oh, Star 5 semakin lihat. Wah, ada Resti tambah semangat. Banyak pendukungnya Resti. Dari Iwang yang dukung Resti langsung. Arto baik.
Matur nuwun jan sindenku sing ayu-ayu, cantik-cantik, nom-nom. Luar biasa. Mbawati ya putune sing bonang. Jan temenan ya, Gop. Tambah wengi regeng. Regeng ya gayeng, lagi gayeng maning ngrewiwin ngadeg. Lagune apa? Ana sing ngresakna saking biyunge Bapak Kades jere prawan. Oh, maksudnya tembang kangen dari sesepuh di Kalimantan. Saking biyunge Pak Kades, tembang kangen, Win. Kangen ora, Win? Nggih. Waya wengi udan gerimis, ora uwis-uwis. Iku ya, Win. Nggih. Jal buka drum. Tak butak, jreng. Tembang kangen salam dari Bapak Kades Satam buat Bapak Yadikun Karanggayam. Niki lho Pak, tembang kangen nih. Salam buat Bapak Yadikun Polisi Perhutani. Salam dari Pak Salam. John Ayu Dewi Windro. Satu gol. Lu kok sing bayar? Sore dong. Sehat di tambani disangoni arep
dulu Gus buat mungkin ada tamu dari para tamu kepala desa. Mungkin dari para tamu undangan menika tamune Pak Kades Mbok Willy badhe wonten ingkang paring berkah. Monggo Gus dipun tawaken Gus. Niki gandeng sing nanggap monggo mangke Mbah. Pak Kades barangkali ada rekan-rekan Pak Kades menika biasanya pradatan para kepala desa menika minggah wonten panggungan nggih Mas Togok nggih. Nggih. Pak Kades Tanjung. Suwahyo kersa mboten. Pak Kades Badamita Pak Rahmat monggo katuran Monggo ya, Pak wonten Rahmatullah. panggung. Nggih. Spot kemerdekaan. Yoi. Monggo Pak. Perwakilan dari para kepala desa 11 desa di Kecamatan Rakit. Kalau kain bendera Kali merdeka tetap merdeka. Monggo Pak Kades Rahmatullah. Terima kasih semuanya. Saya ucapkan selamat kepada Kades Bandingan yang telah menanggap atau memberikan